kok terus ngene-ngene terus, Pak. Mbok yo aja kono kuwi terus ki ngopo? Heeh. Lah nek tekno nek sing apa yo kono kuwi yo. Astagfirullah. Kan brose kan gede tenan. Ora. Ora ngantel. Aku ki nyawang bros darane nyawang ngopo. Kok terus di ngenek-ngenek kayak gini terus nih kita kakak tari edane danan yang nunggu kuih kok jadi nunggu kuih nganu anu nopo sulak-sulakan gak bawa kelut sulak-sulak anur gak bawa kipas gak rasa di bulan balen nih nah gak bawa terus ngono pandan yuk ngeja liar tenan bawa lo ya orang tak nyekeng iya gini rauh bapas ngejak elek gitu teman ini. Lah pas iki nek obah e. Eh. Ngapa? Petinju iki nek diantem iki nek mungsuhe ora obah mesti pas iki gandeng. Lah iki ki kudu tinju iki ki jenggleng. Lah kok gormu cara menyampaikan kok rada isin-isin gimana gitu. Lah ngapa? Ya kuwi mau. Angge kowe kuwi aku ngomongke tinju kok kowe ngomong liyane. Lah iki ki ngomong ya kadang-kadang. Perkae dadi ra kalap. Yo. Iya. Kon ngancani ngadek. Ora ngancane ya melu obah oh, melu nembak. Sampeyan dadi pion kono kae. Aku ki wis sampean ngarep dhewe sing mimpin joget tadi men jogete men ngetutke jenengan. Iki diatur Mbah piye Mbah? Dadi tata sing apik. Nah, dikecek-kecek cagak kabeh. Nah. Ngarep do meneng bae ra do anu. Diluruske, luruske. Siaga gyo. Apa? Siap gerak ki siaga gyo. Oh iya. Ritu do. Hah? Mburi kudu padha. Ora iso. Ya do. Ngarep. Ngarep ya padhane kok angel iki. Amosa ora dipapras. Kelwo judi. Hah? Sikil kiwa maju sithik. Ngentuti. Saru. Sing tengen nututi wah goblok metu. Oh. Alon. Yo. Wah, ngeyel.
sop manang angger anakku aja pece maga panuwun iya mak ya salunge matur sing luweh akeh ya nduk sing luweh baku sarta ingkang luweh utama iya sing sepisan awake dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam ana ngersane para warga ana ing laladan dusun Plembangan kalurahan Jogotirta kapanewon Berbah Sleman kene heeh ngaturake assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sowan mrene yo mak. Iya, sak kanca saka Gunung Kidul kono. Iya. Ya ngaturake kula nuwun nderek gladi wanuh ngulang tepang wonten ngarsanipun para warga ing laladan Plembangan. Iya. Mbengiki acarane apa, mak? Acarane mbengiki ora lek kejaba amung ya kuwi merti dusun. Dusun Plembangan. Oh, merti dusun kuwi. Nek cara nggone dhewe rasulan rasulan kae. Oh, iya. Utawa nyadran yo mak. Ya padha. Nek nggone dhewe kana ana istilah nyadran terus rasulan kuwi padha tegese karo merti dusun ujube ya padha. Oh iya. Wonten ing dusun Plembangan mriki wonten ing kalurahan Jogotirta Berbah Sleman. Ya. Nderek mangayu bagya sartanipun ngaturaken panuwun teka para warga masyarakat sampun kepareng nindakaken tuwin ngleksanani upacara adat merti dusun mereka. Ya. Iki teges memertri kalawan para leluhure. Iya, Mak. Memertri para kalawan para leluhure iku ora teges kok nyenyuwun ana ngersane para leluhur kuwi ora, nyenyuwun ana ngersane Gusti. Iya. Ning srana ndongake para leluhure, para warga masyarakat Plembangan kene, muga-muga antuka kaayoman katentreman nonong ngarsane Gusti kana ya nduk ya. Allahumma amin, Mak. Iya. Sartane iki kenging luwih baku sarta niki ya wajib ya awake dhewe kudu ndongake marang
pepunden cikal bakal kene sapa ya kuwi jenenge saiki mondi ya aku di WA karo jane ki awake dhewe donga ngaturke donga katur Mbah Lembang kalian Mbah Boyongan. Oh ngono ya mulo sakruge matur sing luwih akeh luwih dhisik iki ayo kentun Al-Fatihah saiso saiso-isone awake dhewe ndongake ana ngersane pepunden cikal bakal kene Mbah Lembang karo Mbah Boyongan. Oh ya heeh. Ya kirim Fatihah yo Mak. Heeh. Khususan ilaruhi Mbah Lembang wa ilaruhi Mbah Boyongan Al-Fatihah. Amin. Ya muga-muga apa sing dadi setyane para warga masyarakat kene serono memerti para leluhure muga-muga iso jumbuh kang kinayuh sembada kang sedya rahayu kang kaestu basuki kang kaesting kecandhak apa kang den uyak. Amin ya rabbal alamin. Ya dongane uga ki merti dusun iki sedekah bumine para warga masyarakat mergo antuk hasil panen sing melimpah. Oh ngono. Heeh. Mula ya dongane kanggo warga kene muga-muga sak pungkur iki sak terusé wiwit bengi iki nganti puputing zaman warga ing kene pelimbangan kene diadoke saka rubeda kalis nering sambikala rahayu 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 durga mendak kala sirna Allahumma amin amin. Digampangke golek pangupa jiwa sing padha dagang muga-muga ya tansah berkah yang laris nggone padha dedagangan amin. Para among tani mang para among kesmo muga-muga tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh Allahumma amin amin. Sartane muga-muga yen kae dhewe yen ndedonga muga-muga Sri Semana Bumi kemapan ing dusun Plembangan kene tansah semulur nggone ngayomi warga ing laladan Plembangan munggahe ning kelurahan Jogotirta Berbah Sleman. Allahumma amin. Ya ki ngaturke panuwun ngersane para lenggah para tamu undangan iya saka pemerintah Kabupaten Sleman bengi iki rawuh luar biasa. Uga saka kepala Dinas Sosial Kabupaten Sleman ya rawuh matur nuwun sanget bayapun Pak Panewu Anom Berbah ya rawuh. Heeh. Mawis kepareng medhar Sabtu pangantiga. Pak Kapolsek Berbah ya rawuh dan Ramil Berbah rawuh. Anggota Dewan Kabupaten Sleman ya rawuh. Oh ya. Sartane ora kurang iki uga penjane Ibu Lurah Kelurahan Jogotirta ya rawuh mau wis kepareng makili para warga masyarakat ya nduk ya. Oh iya heeh. Ki yo ngaturke salam-salam kanggo kabeh para warga ing laladan Plembangan kene ning Jogotirta Berbah kene. Iya. Uga kanggo kadang muda-mudi karang taruna kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul pamirsa live streaming YouTube karo TikTok wae iki. Wis do apa jenenge? Kerso nge-live YouTube karo live TikTok nduk sapa kae sing meking karo sing bonang penerus kae lagi kenceng-kencenge nindakke live TikTok. Oh ngono. Iya, ayo gendere kek muni gendere. Iya. Ya ki ngaturi jumeneng Mbah Waloyo ya Mak. Iya. Ki engko ana sesi anu nduk ngopo? Para warga kene ku ngedalke gunungan. Oh, rayahan. Iya, ki hasil panene warga kene. Oh iya. Yoga-yoga entuk melu ngrayah apa ora? Ora usah nek yoga-yoga wingi. Iso golek dhewe. Iya. Ki ngaturi jumeneng Mbah Waloyo. Ya. Mas, mas, mas aja diplerohi. Kagak Mbah Waloyo.
Nggih, sugeng dalu, Pak Dewalo ya. Sugeng dalu, Mbak Jange. Nggih, matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, piyai kok file formal. Iya, nggih. Sampean mau ditimbali langsung mencolot iki kon ninggone kono sedhe lho ora kerasan lah apa. Heeh. Ya ora apa-apa ku dadak diwangu meneng wae to kowe. Ya aja. Ora panas awakmu bareng ninggone kono kok anget to Pak nih. Wis rasa sing-sing wis pancen wong nasibe dhewe-dhewe kok lemu. Ora leneng apa ya disuhin? Ora neng-neng ora sapa. Oh niku ki panitia le transitke ten riku niku. Nggih. Teng pundi? Iku. Oh teng makam niku to? Walah. Ayo jagung-jagungan sik karo nang kono kuwi kok ya. Sampeyan jak jagungan terus mungkur ki ngopo? Ora usah ngomong-ngomong kuwi aku. Lah kuwi ngene. Disuhin. Pripun? Kuwi le ora krasa neng kono kuwi mergo kan akeh kijing to. Nggih. Lah engkon wedi nek kelingan refone sing digadekke karo kijing. Iya. Ora boten nggih. Ingkang bakan nderek ndedongake mawon, wonten menika merti dusun wonten ing Plembang. Oh iya, Plembangan. Nggih. Plembangan. Nek Plembang ki wetanku kono Plembang. Iya, Plembangan. Nek mriki Plembangan. Nggih, mugi-mugi kalih sing sami kala sping rubidut, sugih ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu kang kesti. Wis metu Basuki kang kesti, kecandhak ingkang pun uyak. Amin. Gajah kang sinangkah. Sik mresani sami sangu tikar sedaya. Lha nggih, duwe kok. Ketoke disdiani kalih panitia. Nah ya panitiane iki duwe iki dirawuhi para penggedhe, para pembesar, para-para ingkang amengku bawat. Nggih. Wonten yanipun Bu Lurah. Wonten yanipun Bapak Dewan ugi rawuh. Pak Dewan lajeng Panewu Anom, Pak RT, Pak RW, Pak Duku, 14 sedaya sami rawuh. Kok 14 barang diketutke lho jenengan. Sedayane ora wonten kawan welas acaipun. Oh ngantan. Acaranipun merti dusun. Lah ya ngerti apa pitulasan wis wingi kok. Nggih. Lah ya aku ki ya mung negeskene lho Pak ne. Iki mau aku medun saka grobak ujlek. Heeh. Wis tenan, wis kabeh piyayi guyu, kabeh wae tak kira ki seneng karo aku. Lah piye? Terane tekne liwang katok ki rite ora tak benake. Pak kok ya karo temen to. Kok ya ora dandan saka omah wae. Lah nggih. Dagelan kondang kok kaya ngono tenan lho niki Mbak Cange. Pripun? Ploke dadi dagelan niku sak niki mobile pun telu. Wah. Mbah Waloyo niki. Nggih. Wah elok. Aku sok nek gumun pun gemine ra karuan. Mbah Waloyo niku to. Lah mosok wae niku anggere mampir ning napa niku pom bensin kok terus ora sida ilang ngopo? Lah pripun? Aku golek pom bensin sing murah kok rana aku. Lah mosok tuku bensin iku kok ngenyang saru. Lah ya sesuai harga sing wis tertera no Mbah, kudu pinter. Pira nek pom bensin iki? Lah ya seliter pira? Bensine apa? Pertalit. Pertalit. Seliter iki 12. Ya nggon aku mung 6000. Ngendi kok aku tak kulak. Kowe bensine ceran karo pom ya beda kaya setengah liter lho. Ora setengah liter lah. Lah nek ning pom ki seliter kok ya regane seliter. Oh, pengen sing iso dinyang ki sayuran. Ah, mosok bensin kok anggere mlebu ning pom bensin kok mudur ora sida. Lah kuwi tekno wong ora gelem dinyang ya niki mboten niki pas to Mbak regane. Nggih, kaya Alfamart wae aku ya ngono. Mbok ya dos-dos sithik. 100 pokoke mang baki aku ngono. Nggih, anu tangki. Mas 100 kan ngebaki. Eh tak kandhane ya Pak Ne. Nek jenenge bensin ku rasa kok uyak-uyak ngono kae iki wis kuwi sok kebak dhewe. Heeh. Jenenge kowe duwe mobil anyar, biyen aku ki malah mobil anyar ku ora seneng aku. Lah ngopo? Seneng mobil lawas wae. Eh, nek jenenge lawas ki tumpak wis ra penak lho Pak Ne. Mobil. Ngejak geseh iki kaya iki. Mobil lawas ki malah pengalaman. Heh? Wis tau nabrak, Bu. Nah. Lho tegese wis mobil ora waras nek wis nggo kecelakaan. Pengalaman wis tau ditembelke, wis tau dilaske. Tur ambune iso bensin iki tekan jero. Oh, lah iya. Tur meneh sabar ya, Pak. Numpak mobil iki, mobil jiji iki suarane 8. Heh? Kok 8? Teh 8. Terus mobilnya sopan. Lah sopan. Kok sopan? Ngebel iki eneng sing dibel ngono iki gur din ngono ki sing dibel wis lewati agi muni. Terus direm Senin iki Rebo agi mandra. Awas mikir. Aku bahaya kaya heeh. Nah, iki wae iki. Iki mau tengere nek rasulan ngene iki. Mongko jarene nek rasulan ngene iki nganggo
gunungan. Nek ndi coba tak dengerno. Kono gunungan. Nek gunungan ki kaya ngopo, Pak Ne? Gunungan ki sing bentuke gunung. Kaya nggonamu ka lho, gunung. Nek kok kaya ngono. Ngono kuwi gubuk penceng ne. Gunung yeah. Rasul kae gunungan iki diketokke kanggo atur syukur nang ngarsane Gusti Ngakarya Loka pinaringan kalih sing sambi kala. Terus sing dicentrel-centrel ki ngono kae. Ana sayuran, pokoke hasil panen. Terus ngisor iki ana encek sing isine kaya ngono kuwi. Nah, aku kok ora percaya to. Lah ngapa? Lah ya landi wujute ndi coba? Delo meneh lah ya nganggo digotong to yen. Iki nganggo nandake nek kene iki atur syukur nang ngarsane Gusti Ingkang Maha Agung. Heeh, tiyane gunungan. Apa kok jenenge gunungan? Mergane bentuke kaya gunung ning cilik dadi gunungan. Oh, nek gedhe? Ya gunung tenan. Mulane iki gunungan iki mergo kaya dicenteli sayur-sayuran iki, sayuran iki macem-macem. Ana sing jenenge terong. Ngerti tegese terong? Terong niku nggih sayuran. Ha iya. Ngerti ora tegese terong? Ora, aku ora. Sampeyan apa coba? Nah, aku ki takon malah kowe iki. Iki wis paham. Tak kira nek arep medharke kok to. Nah, iki mengko didol apa gur digratiske, Pak Ne? Nek iki digratisne. Iki kaya ngene iki ya kanthi rasa sing ikhlas guyub kowe. Meneng wae. Mas Roni, gunungane metu Mas Roni. Mangga, ya. Metu Mas Roni monggo. Dipun paringi margi gununganipun badhe lewat. Mangga. Kairing dening gongso. Nah, ayo diam sih. Enggak hamunyong rangin. Katon Agung lang Sentosa. Gunungane ing sampun kapikul dening para sentana. Lumarapun temajaning sagung para lenggah kakung sa putring samangkih tetunggu wala. Nyun donga kalan pamuji mugi kalih sing sambe kala sepingro beda wontene lalatan plembangan. Ingkang tani panenipun mati kel-tekel ingkang dagang sami laris. Ingkang mangkarawuh wonten aparat negari tansah pinaringan kalih sing sampe kala mindhak pangkatipun. Ingkang sampeyan dagang layar pinaringan rejeki ingkang handilir datan wonten pegatipun. Wangun, Mbak. Sampun dumugi titipan sinipun honggian tinuju. Wontenipun gunungan ing samangke sumangga wonten ngarsanipun Bapak Ibu sagung lenggah para kawula para warga ingkang caket kalian gunungan ing samangke angrebut rejeki ingkang sampun kepareng samektaaken pratandha guyub rukuning warga bandul ngrompol ing masyarakat. Katilar dening para sentana ing samangke kasuwun. Sampunipun cumawis mangkih kasih gegog gendingane ke kinarya ambiwaldo lumebeting gunungan wonten madyaning para warga. Sampun Mas Roni purna sampun monggo kalajengaken. Pak Jumatianto sak sampunipun gunungan semawis mangke saged karebat dening para warga ingkang saged tialian gunungan menika. Sumangga para kadang sami mlebet monggo dipun rebut sanika. Disebarke ning mburi ra apa-apa Mas, disebarke. Monggo ingkang wingking pon caosi. Alon wae engko ndak malah mung kena plastike trok Mas. Iya. Iya. Gayang tenan wae. Gayang pokoke. Awake dhewe melu ngrebut iki wae Pak Ne. Pon nek sing dhuwur dhewe dipanggul ra apa-apa Mas, monggo nggih. Matur sembah nuwun kasih no rejeki sampun kaparingaken menika
karebat dening para warga pratandha ing samangke para warga tansah bandol ngrompol guyub rukun tatemah damel reja widadaning wonten ing dusun Plembangan. Iya. Niku isine napa mawon ta, Pak? Embuh. Wah, lha niki ya iso dibuat iki. Lajeng menika wonten encek ingkang isinipun boga ugi menika wujudaken atur syukur direbut dening para wiyaga ngantos tutuk-tutukan. Ngantos paten-patenan. Iya. Oke, menika tasih setunggal. Monggo tasih setunggal mai badhe kangge rebutan wonten mriki. Ngalah berkat nek ora berkah. Heeh, aku rasa apa-apa gedang lori langku wae. Heh. Gedang rong lirang ini no plastik. Ora plastik, Pak. Aku bagai gedange tak arep tak goreng. Gedang-gedang. Eh, kae, Mas, kae dicaosi gedang, Mas. Matur sembah nuwun menika ngalap berkah. Eh nyong ki malah kok dinehke aku ki nyong ki bagiane jenengan kok. Ora apa-apa kuwi berkah kuwi. Oh ngaten. Iya. Ya berkahe sing mundut kuwi kok. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Ibu, nggih. Lajeng menika sak sampunipun telas boga ingkang sampun kacandhal-candhalaken tumunten kabekta wangsul dumateng papan ingkang sampun samekta para sentana ingkang anggota wontenipun gunungan ingkang sampun kepareng kapondho. Dung dung dung. Kok meng papat. Wah, jan laris manis. Aku bagi gedange lho. Gedang isine pun menika ngemuwerdi sedaya. Nek gedang niku napa, Pak Ne? Mula dijenenge gedang ora geget bar madang nek gumreget anggone padha tumandang. Oh, ngaten. Ya. Terus niki enten sawuh. Saben dina tansah nyuwun ngersane Gusti ngakare loka mugi tansah pinaring rezeki, ora mung wawu-wawu ngaten. Oh, dadi nek menika sawuh. Nggih. Terus tansah wonten malih? Apa, Nduk? Menika bal lumprit. Bolu prit menika cetha sampun mestani bolu menika roti prit menika alit mula bolu prit iki cilik-cilik ngaten gede-gede. Oh iki sing jeneng gunungane. Ha niki. Lah iki nang loro. Lah nek niki gunungane papat. Ngawer. Iya. Nggih, Mbak Cange sampun purna maca kesembahan nuwun. Nggih, Mbah Wal. Ketemu karo jarene ketua atau terlibat panitia Pak Jumianto karo Pak Giono lepesan pokoke aku njaluk juli-juli ora ketare. Ki yo pun sendikane. Ki pamundutan akeh banget Mbah Wal. Nggih, napa niku? Tak wacane. Nggih. Saka mburi ki mau sawerane rokok karo duit 50.000. Amin. Ya. Dari Pak Basir singo ndrepan Prambanan. Ya. Tembang lali janjine di belakang kelir ya salam jarum black. Oh iya iki sing di Samsu iki tak kakek jenengan weh. Oh lah mbok nggih marai watuk. Ya wong aku ki ora diwarai wis watuk apa menang diwarai tegese iki tak pengen ngerokok ngono lho krah-krah-krah-krah nang apa lah ya kuwi lho kok ngerokok ngerokok marai watuk nggih dene bayetan kowe umur 7 sasi ora ngerokok watuke kekel lah. Mula josok menghakimi wong to Bu Suhin. Lah ning nggih tenan wong niku watuke kekel. Niku dasare, ayo. Dasare watuk ora mergo dak ning rokok. Lah iya, nggih. Kula Pak Karjilan Numbul Sari Piyungan nyuwun lagune pepeling. Ya, diaturke Bapak siji. Heeh. Yen aneh iki undangan wah jan. Nyuwun lesung jemenggelung ngagem Pak Dukuh Mbulu. Mendi iki? Mbuh bulu bercak ya nggih kok kagem keluarga LPM Joko Tirtogi matur nuwun saking Pak Kerasan ya dia tak wacani siji-siji Mbah nggih diwaos rumiyin maca bareng kok ya iso monggo. Oh lah dasare dasare Pancasila nggih saking Pak Mul iki saka Pak Mulyanto iki nggih iki nyuwun dipun waos kartu namanipun iki Pak Mulyanto kuwi Ude Kambing Maramulya ya
melayani jual beli kambing, masak tongseng kalian gulai dan lain sebagainya. Nasi bok juga melayani, siap diantar sampai tujuan. Oh iya. Ki nomor HP ini 0857-2712-7457 wonten ing Daraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul. Oh iya. Heeh. Ana neh, Mak. Ana. Ki saking Mas Sulistianto Legundi Pelanjan Saptosari Gunung Kidul. Nyuwun lagunipun Kembang Rawe, kula kenton kagem Mas Tujianto ugi pamirsa dalu nika. Ya. Yeah. Wah, jan ugah tenan iki. Karo tenan we ugah kuwi. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Mbak Yuli, Bu. Sugeng dalu. Nyuwun gedhipun mamar kuning saking kula Pak Yusuf Triyatno, Janti Catur Tunggal, Depok Sleman. Oh, ya. Juragane pasir. Iya, biyen nimbali awake dhewe, Nduk. Iya. Ning Mbah Waluyo ora dijak, dadi ya iya. Dadine ya ora melu. Mereka kula tujaken kagem Pak Haryadi wonten ing Jalan Wilis Maospati Madiun. Oh iya, matur nuwun sugeng dalu, sehat selalu. Iya. Ya ana neh, Mak. Ana wis jan iki kok tenan berkah iki. Saweran tumpuk matumpa tumpuk. Sugeng dalu Mas Dam menawi kepareng kula badhe nyumbang lagu bawa kepeling. Saking kula nggih, saking anak cacat tunanetra pun Bapak Ngatino Mboko Harjo Prambanan Sleman. Oh iya, ki arep nyumbang lagu Mbah Waluyo. Nyumbang bawa pepeling. Nggih, bawa. Iya. Sugeng dalu niki kula Pak Mustar, Pak Hasim, Pak Deni Dusun Bedukan RT 2 Nobar Diangkringan Kang Mus Pleret Bantul. Nyuwun lagunipun Podang Kuning ingkang ngaturaken Mbak Anggi. Matur nuwun. Oh iya, sehat selalu. Iya. Amin. Diaturke mbok siji, Mbah. Nggih, monggo sinten malih. Dawuhin jenengan mau supayane jula-juli. Ya. Piye diaturke? Aku kok jut malah rujakan karo kanca-kanca. Ora apa-apa. Bareng gunungan metu terus sensek metu wis ora neng sing meneng. Lah pripun? Ayo ora apa-apa saking senenge entuk berkah kok ya, Mbah. Berkah rezeki direspi, matur nuwun. Nggih. Aja ditolak. Ning yo aku dingengi to cah yo banget temen yo. Lah kok pisange dadi protol kabeh. Sewu-sewu doyang yo kancane dingengi. Iki gedhangku yo gedhangku iki. Oh ya. Waduh. Mulai. Jantung aman. Kowe ra nggo gedhang? Wis duwe. Oh ya wis. Bar negor ki lho Lek, mau ki kok aja dah. Saya tuh. Gedhang Mas. Ya, ki nganu Mbah, minangkani yeah. Caping gunung nganggo jula-juli kuwi. Oh iya. Ben dikancani karo Mbak Yoga. Oh iya. Yo, monggo Dik Yoga. Ya, di sepati ya. Mbak ya mesem merengut peta apa? Mbak ya guyu sesepeda. Nduk Yoga minangkani pamundutan. Caping gunung nggih. Caping gunung. Oke. Entuk bagian apa jenengan mau? Besusu. Eh? Besusu. Lah kok ya sida njaluk kokean kok. Ya kurang no. Iya. Dibawani sikik caping gunung. Heeh. Ayo dagelanku ayo. Yo. Ayo Dek. Ayo Nduk. Ya. Saban bengi. Gedangku selirang ning kok emane kelong telu iki wah jan. Lah mbok ge sesuk le ngurus gedang iki. Lah piye kok gelem lah gelem tadi ra genep to iki kelong telu lho. Siji petil wis ngono kuwi. Men genep ya diwilangi loro neh dadi ya men.
Sing siji petil, petil iki cepot. Ya iya. Ayo. Nyawa. Ayo. Nyawa. Pas, Mbak. Iya, nek iki pas iki. Ora ndak nyekeng. Iya, anggere ra obah pas monggo. Ngejak elek iki teman iki. Lah pas iki nek obah e. Eh, ngapa? Petinju iki nek diantem iki nek mungsu ora obah mesti pas iki gandeng. Lah iki ki kudu tinju iki ki jenggleng. Lah kok gonmu cara menyampaikan kok rada isin-isin gimana gitu. Lah ngapa? Ya kuwi mau. Angge kowe kuwi aku ngomong ke tinju kok kowe ngomong liyane. Lah iki ngomong ya iki jenggleng ora tinju. Eh tinju iki go jenggleng ya ora apa-apa kok monggo. Ngayal tenan. Lah ngayal ya ora uman kok monggo. Yen memajang. Iya. Mengkaro. Pas, aku surat tahu ora pas ya. Ini sing ngendang Mas Ron ini tenang pas. Tenang deh. Gue ngusung cok rong. Aku ki seneng ya. Ngapa? Mbah Waloyo ini dagelannya cak-cakannya mirip Suwargi Mbah Bardi ya lo. Kerang perunane padahal. Oh perunak wah. Lah yang ngeyel ini podo lo. Kok yang ngeyel ini baca. Nah orang sing tinggal contoh ki sing ngurung Suwargi itu udah gak ngapa tau. Lah yang pokoknya. Piki anggere ngono ki terus glo kedepen ritil. Terus kok njaluk tisu. Iya. Yeah. Aku mung ngomong mirip kok ora padha kok. Jet luwe arek dilapi. Aku nek kelingan dulur sing wis ra ono aku cok ya piye aku wingi wae layat nang ngono dulur nang Semarang kono ya. Napa? Kewirangan malang. Oh jenenge layat pe kok iso kewirangan ki lah ngopo? Lah aku teko langsung ngelingel petri ngono ya. Saking trenyuhmu Pak. Aku nangis bengok-bengok dijawil. Man, Pak De, ini jenazahnya tetesan rumah sakit, ini gue bantu apa? Layat kok, Mak, kamu tangan. Iya. Neng tenang, Mbah, Mbah Waloyo ngeyele mirip Mbah Bardi. Aku mau ngomong mirip loh, orang ngomong podo loh. Nek ngomong podo kok enggak? Ayo. Rapopo. Kan rambut-rambutnya barani ora nggih podo ta. Heeh, podo. Tak karepmu lah. Kambing. Arep sapa mongko ki klet-kletan yoga lho iki. Lah ngopo aku? Nek ya iso daya nyaut suaraku. Lah nek cedak ya ora nyaut jenenge. Lah ngopo? Ya gur ngrawuk nek adus ya nyaut mong. Kembang. Terus watuk krungu suaraku. Lah sengak ngono. Sik. Kembok Pak Mulyanto iki diaturi munggah wae kok. Oh, lanjut. Karo iya. Engko iya. Nggih, iki ana kancane sapa? Mas Ipung kuwi. Iya. Pansian. Ya, kok pansian to? Aku nganggo dagelanmu lho kok. Aja rek tak anggo wis dudu. Ya genti apa ngono kok ngono. Pacit. Iki beda iki. Nek aku sing ngendangne pacitan dung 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 dalane pacitan tak drang tak dilang. Sarawi. Ha,
ajar. Iya. Protol. Awas ya saya ngendang. Ora usah ngancam toh. Lah ngopo ngancam? Iku kok awas ngono ki? Ora awas yo nabrak-nabrak kur tak awas. Oh lah kok ngeyel. Iya. Heeh. Cari kon genteni halo. Ora ndek duit kok kon genteni. Kan genteni ngendang ngono lho. Jenengan ki ra yo iso ngendang saipong to, Mbah? Ora. Alah iso kok. Wong wayang cakruk yo ngaku nang saipong. Coba ya sampean. Nek apal. Heeh, coba gendang saipong coba. Urung kok wis terus cadengan ki kok piye? Aku mau ki tiba. Ah. Aja sok ngono kuwi. Tak kandhani Pakne. Glut jempolku nganti bengkok. Aku wis kendhisik kok. Nek kendang batangan ki sing kerja gur tangan loro, ning nek saipong nganggo sikil tunggal. Nganggo sikil barang. Sak sikile, Mbah. Kok tak sawer wis. Nggih, Mbah. Ayo to Mbah dikersake lho. Coba. Aja goleke gawan wong gerang. Oh, ora. Wis sandang, yo. Kon ngopo? Jaipong lho. Wah, telek, telek. Coba lho, aku kepengin banget lho. Awas sayangku, darak yang ngono. Darak ngono. Gedang, gedang. Gedang. Wolah. Mau balik nah. Eh, Jaipong kae lho. Wah, sono sing Jaipong. Orang jajal lak ngrungokke jenengan nek. Coba, coba ae tak kancani nek wedi. Aku wis tau nyoba gegeden. Wah, marake kecewa koyo ngono. Iki pamer sae kepengin lho. Nah. Lah iki ngiwa lho. Aku nengen dadak ngrubah posisi. Ora apa-apa. Karep rono. Ha, oh. Iya. Mung arep ngrubah posisi. Lek mbok kowe iki angel muni angel ngono lho. Gampang ta, Mas? Ora gampang ngono kok. Gampang. Kowe musuh apa kanca to jane mbok. Coba. Arep mung sak ketipung gur siji loro telu papat kok. Coba. Iki dalan ngendi iki? Ya wis men kene iki. Dakek ngono no. Wes aku sewengi tak ngendang wae ya ora sadar. Ora apa-apa. Ning ketipung. Iki kacange sak nono iki sapa iki kacange. Kok nek amor kacange Mbah Waloyo ora tadi ya. Iki sulis nyalai aku iki. Ya ora nyalai. Ngerti nek aku lar nunggu kene mikir didangake to. Awas nglingguhi gedang. Iki kok rasa digoceki ora nek mburono. Eh. Iki rasa digoceki. Eh wong lanang iki arep lungguh ki ngene iki dijogo. Apa? Aku wis tau langsung lungguh ngene kerungguan kabel. Ayo. Wes. Tungkae dilebok kene iki Pakne. Nah. Aduh. Tutuk endi iki? Ora ditutuk-tutuk ya nganggo tangan kuwi. Ya coba. Wes jan. Bayare piro? Ya ora kena gagas pembayaran. Wingi sing nelpon Pak Agus ki leng nyang nganti kok cempe gudiken kae. Lah rekoso iki ki jarekmu aja dicalekke. Ayo dangdut, dangdut coba. Dundun tak dundun tak ayo. Coba. Tak dundang dun tak tung dundang dut tak tung gendut. Apa cemu? Lambemu kok rasa muni. Dung dangdut tak tung. Apa ya tenan nih? Koplo, koplo coba. Koplo coba, koplo. Yo. Hae, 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 hoja. Hae, hoja. Hae, hae, hoja. Kedok kira termasuk. Nah. Salin jajal kadang. Cacal Sunda, kendangan Sunda, kendangan Sunda. Sing cepet. Ai! Ai! Ai!
kaya kethuke barang ditabuh to ya. Sesuk wae. Mike. Apa ya cahaya pengane wis kaya kimpul, Mbak. Ngopo? Kok terus anganku. Sampun. Weh. Panas ya. Panas. Utian. Ngopo? Cokali. Kok cengkre to? Dagelan nak cengkiling. Oh, kok ora percaya rokok. Ayo sendak keplak ming kendang. Panas sudah. Udan panas. Aling-aling. Tekesan ku nanti. Gunung. Ki julasuli kudu metu, kudu anyar. Ana kayu nggo gawe lawang. Wah. Kaya ana tekek meneh golek panganan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ben elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi rak bojoku dhewe. Eh yo ben. Mlaku ngetan numpak pijengki warga Plembang ana soge rejeki. Amin ya robbal alamin. Ya eyo Pono bapak ingkang sampun karso mersani kanthi serempak. Ra peduli apa-apane nganti sesak. Iki jajar ibu kae jajar bapak. Nuwun sewu ibu lurah. Piyayine mesti ramah tamah. Mongko saiki wonge mokatah ning bulura ora tau wegah. Pancen repot sing dadi bulura ngarahke rakyat mestine lurus terarah. Karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone kene desane kemari. Apa kono lah sing dadi RT kudu manut apa dawuhe tuku kudu iso nentremke lingkungan mongko RT rong karuan piro bayaran paling abot sing dadi DPR nah ora sahumo tur ora kena pamer iya kabeh mau wes mesti maher-maher ning apa maher-maher? Maher-maher iki apa? Maher-maher kaya diler. Oh. Ning kabeh mau ora kena dinggo pamer. Oh, kok pamere metu abad ngono anggota dewan tangine kudu esok ora kena tangi awan. Gendang budal jujuk ana gawean mikirke rakyat supaya uripe mapan. Wah iya. Ngapa? Gerak ya kuwi. Mula aja sok ngombeni banyu tekan to. Ora. Nyanyi. Pengen diombeni kae. Ya ditelesi nganggo iki nya. Mosok ngisi radiator ning kene. Ayo ora apa-apa, awak suaramu kena slot tipis ngono kok. Ya. Bening. Pancen saiki jamane jaman hebat. Ning kok isih ana menungsa sing padha nekat. Lah apa bener nek donya arep kiamat? Kono gempa kono banjir gede nih rame kakak mula konco ayo kabeh podo tobat ngeling ono sesok yen wis ono akhirat ora disugo susu coklat wong sing ono mung gembele molo ekat
dadi wong urip aja pelit lan kikir ngeling ana ana donya amung mampir so nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nang kono ra ana tempate parkir mak nang kono ki dolen saiki pak ne ngono kae urung sah kok kono kaya iki DP tambah DP sing putihnya tambah DP 15000 ya kabeh mau ki ming apa nggih mbok menawa nek sing becik ya dipethik nek sing ala ya disingkiri nggih ayo eling tulur marang pangeran ngelingono nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran iki ngene pak ne iki morak sing disuguhke mau ki wujude gunungan nek gunungan ki morak bermacam-macam makanan iso dicondro ora ngon gunungan kuwi mah gunungan ana pirang-pirang panganan sing dikandeng utawa urut-urutan ana krupuk lan ana alen-alenan iku atur sakurna ngersane pangeran iya nganti pok dasku ngarang kono iki ayo kudu cerdas kok ya kudu piye wong kabeh mau ya kudu nganggo ngarang iki jane sampean iki arep encer kok jeglug-jegluge ngon kono kuwi jane aku tak jeglugke malah ireng kabeh kok Laura disgloke wis ireng kok. Lah menane kuwi ora kaya ireng. Iya. Nuwun sewu para pamirsa. Matur nuwun ingkang tanpa upama ingkang sampun kersa rawuh dalu menika mugi sedaya kalis ing sambekala. Amin. Meneh kok. Nggih. Meneh dongane kuwi sing apik-apik. Dongane sing oke. Dongane sing apik. Sing kena ditulodo. Iya. Kae bapak sing agem kopiah okay. Lenggah jumeneng tak sawang katon gagah karo dulur basane ramatama tak dongake rejeki ancar barokah amin dina iki ngeneke merti dusun nah nek merti dusun iki apa pak ne iki ngono jenenge merti dusun dianake biasane saben taun alerakat ora usah keton kabeh musi nang kuyung warga sing padha rukun nggih. Kok iso cepet ya le mikir ya sirahmu ki sih nang kono rasah digoleki masa sirah kok iso pindah wis empuk sisih ki lho malah nempuk gari dipateni komplore ora wong urip ki rasane kono-kono nggih wong urip ana paribasan ya paribasan mau mampir dadi ngene lho nduk wong urip ki nganggo patokan 85 pancer ha iya kuwi nganggo etungan 85 pancer dadi apa-apa nganggo etungan Jawa contone etan jenenge wetan ki aja seneng gawe keributan ora disenengi karo negara jenenge karo sing kuwasa iya nggih kidul urip iki aja nggo dolanan nek dadi dalang ya sing apik yoga sing becik dadi guru ya sing becik dadi apa wae tumindak sing apik bintang tamu Nah, bintang tamu ya kudu sing apik. Terus kulon. Nek kulon ngeling ana to arepa udan arepa gempa arepa panas ke awake dhewe umure tansah mlaku nadyan to mung alon. Oh, ora ngeten. Lor. Nek lor ngeling ana le urip ido ora suwe. Sesuk bakal suwane ngersane Gusti ngakarya loka. Kok sambung rapete apa kok? Lah kuwi mau mulo tumindak sing apik lah 85 pancer, 5 ki tengah awake dhewe sing lakoni. Oh. Lah sing digegem wong mati ki apa? Ngelmu sing becik, tumindak ora kena sesongaran. Kesuwen. Suka menolong. Kesuwen. Lah apa coba? Sing digegem wong mati ki cecak digegem ya wong mati. Coro ki digegem wong ya mati. Lah tekan kuwi ki lho. Lah kok kok tekan digegem wong mati dan jare. Iki merek perkara ming guyone to. Ora ngono. Nek tenane ya amal kebaikan tinggal aku sing kepiye ning alam donya iki bakal jadi. Ngono. Dadi nek conto ku ora mesti kudu sing apik ya Pak Ne. Ya mulo ditutuke ana sing elek ana sing apik milih salah siji nek sing becik ya dipethik sing ala sing kira ana. Nggih. Sing suaramu gur garek sedithik iki terus kecaping gunung ya Pak. Heeh, kok ndak kangelan nyuwara. Iya. Nadia. Ya. Nadia. Oh,
Kiai Tresno Budoyo wonten menari sendok wonten ingkang beksa wonten ing mriki rombongan nuwun Bang Tommy. Mangga Bang Tommy manusia sendok ya. Pak Mul. Pripun? Ngora do mriki lek. Napa nggo ngene kali kula joget. Wah, ampun Bring Pak, mengke ndak dirogoh sak njenengan. Iya. Sirku ya ngono. Lah ra apa? Ya. Sukar bisa. Mabur. Yeah.
matur nuwun. Mbah Walu ya. Nyuwun tulung niki panjenengan sukake anu tiga serangkai penari sendro. Terima kasih. Karo heeh. Aja disaki. Kono lho kepiye iki nenten mriku. Penari sendro yang mana? Loh, ayo. Besok penari entrong digawa sisan ya. Magicom aja lali. Terima kasih tulung Mas diberikan tiga penari itu. Terima kasih Tresno Budoyo dilestareke ya Mas. Iya. Niku gantine sendok sing do kecer niku lho Mas. Oh iya. Mulane rego sendok ki larang saiki lah terangane dianu. Dadi ora mung tinggo dahar tok ya. Kena go joget. Kepiye-kepiye Mbah? Coba nyingkiri mic lu hebat. Oh. Arane nek kelen joget. Iya, jan. Seneng tenan ya aku karo Mbah Walu ya. Aku wis seneng kok apa meneh. Iya. Oke, menika sampun dipun pinangkani caping gunung. Nggih. Nika ingkang badhe nyumbang bawa menika wau. Iya. Pak sinten niku? Sampun Pak Ngatino. Iya. Wonten ngentenipun Pak Ngatino monggo kelajeng minggah panggung bawa. Oke, ingkang pundi Pak Ngatino? Pak Ngatino ingkang pundi Pak Ngatino? Oh iya. Monggo Pak Ngatino. Oh iya. Oh nggih, monggo. Niko, monggo Pak Ngatino. Hoyo. Hoyo. Monggo Pak Ngatino. Monggo lewat iki mawon. Alon alon. Alon. Ngale. Ana wong lewat. Ora gelem ngale. Dicaosi mic. Lah kok aja disalahke lho. Heeh. Njih, kula wonten mriki, Pak. Nami kula Suci. Ora sah tok dudu engko sesuk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten, Mas Da. Nggih, Mas. Kula berenderek. Nggih. Nyumbang lagu. Nggih. Bawa Popeling, Popeling, waya. Nyenang punten, Mbah Walu ya wonten mriku, Mas Da wonten mriki. Nggih. Jane kula niku tangganipun Mas Da kula niku. Kula ngimbang. Oh. Nek Mas Da kan munut. Dadi Mas Da kalih kula niki mung setengah kilo jarakipun. Oh, lah ngimbang. Nggih, ngimbang. Aming beda pedhukuan niku. Beda-beda. Kali kene Pak Arjo. Arjo sapa? Sok kenal. Mosok ora ning sing jenenge Arjo Pangimbang. Nggih, nuwun nyuwun pangapunten Bapak Ibu. Nggih. Sinajan kula tunanetra nggih menika nderek mengayu bagya. Nggih. Warga masyarakat ing Plembangan mriki mugi-mugi sak mangke sak bibaripun sedoyo menika sami sehat sedoyo. Amin. Luar biasa. Nggih. Ndeka kenalipun soal kula pun duwangu sanget. Nggih. Kepengen ketemu Mbah Walu kali Mbak Suhin. Oh nggih. Lah niki lho kula niki lho niki. Kula wonten mriki lho Pak, niki tangan. Soale napa kula kene niki tangan kula. Rinten dalu niku mong kula nyetel YouTube. Niki niki nggih niki tangane Suhin. Mundak mundak Pak. Niki geger. Boten sange. Boten sange. Boten sange. Pak geger barang lho. Terus Mas Da. Nggih. Lha niku jane tanggo jenengan celak. Nggih. Kula niku Rien nem-nemen kula niku sah buklur desa Ngunut. Oh nggih. Ngunut Putih, Pak. Ngunut Nglipar. Oh, lan aku ki nang Ngunut tak areng apa. Mada dereng digawe ketoke. Oh nggih. 95 niku sah buklur Ngunut. Ning dereng tunanetra lho, Pak. Kula niku tunanetra umur 17 taun. Lah Rien tunan apa? Aneka. Monggo rek iki rada tengah, rada tengah, rada tengah. Sakniki niku kula profesine menika pijet, Pak. Oh nggih. Iki bojo kula mang pijet. Mbok menawa mengke nembak Suwil ano apa badarane sakit mengko syukur sakit munggahaken. Eh, nek mlorot wae kuwi nggih. Mlorot wae bon paranggone paranggonipun Mas Da. Nggih. Mengke misale do bola-bali pipis mengke pengen kula mengke kuwi Tiyanti. Angge nyon ngapunten badhe nyon preso, Pak. Nggih, nggih. Kok ya sing dipijetku nek guru bola-bali pipis to, Pak? Lah masalahe nek badarane sakit kan biasanya kan pae mandam, Mbak. Nggih. Nah, dadi sing nek didajah kuwi
pahmu diduk ke sisa. Nggih, nggih. Monggo Pak dibawa menapa, Mak? Niki anu nggih. Saget-saget kula, sakamat-kamat kula. Niku bawa pepel nggih Mbak Walo ya. Nggih. Mungkin misalnya ampun mboten sae nggih ampun dianu nggih. Kula teng mriki sak niki. Nggih. Mungkin misalnya ampun sae mboten sae nggih ampun dipoyoke nggih Mbak Walo. Mboten. Soale napa kula profesi kula pijet nek mboten anu. Ning tiap dalu kula kok nyetele YouTube terus kula niku. Waduh. Oh. Kok iso. Awan yo YouTube wingi yo YouTube ning pelawake mesti Mbah Walyo kali Mbak Suhin. Oh. Dalange Mas Mbak Yusuf kula niku. Nggih, matur nuwun sanget, muga-muga sehat terus. Iya. Niki sak saged-saged kula miwiti nggih Mas. Nggih. Mangga. Nano-nano. Ya. Rukun Islam kang lima puniki anyuwun keplakipun dok tindakno mring para sesama aja padha ditinggal ke rukun lima puniku sahadate kang angka siji tangkutang kang angka loro salat kang kat pirawan mah dene dene kang ka dal sinden itu dosa sinden Roma nggih Ramadan nindak napa sa papajakat ping 5 ngibadah haji rukun rukun Islam sempurna. Benteng pikirian mawon sak pepelinge. Nggih. Nggih, monggo. Monggo. Waduh, monggo. Jamaah, so
pengen besok menawi anggen kula nembang kok kirang trep kirang subuh sita saestu warga masyarakat ing Plembangan kula nyuwun pangapunten nggih. Kula mriki niku kenal kula Bapak Haji Sulis nggih, Pak Haji Sulis kaliyan Mas Gandung. Niki niku lengganan tanggen kula niku pijet terkenale Bu Suwarni ngono nek Pak Ngatur ketemu terkenal kenal Bu Suwarni iki istri kula Pakda. Oh. Penting itu menawi Mas Da kundur nderekaken sugeng kundur mangke selamat mung tujuan. Amin ya rabbal alamin. Pinarak penting misale kesel kula pijete. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menika anu Mbah Walu ya nyuwun tulung di sukake jane Pak Satino nggih. Menika cehna tresna wonten asanipun Bapak Atino niki wonten rezeki sawetara nggih. Nggih. Amin amin. Neng ngeten lho Pak. Nggih. Niku nganu nggih wong muka sesuk nek Mas Dapiji lho. Eh. Alon-alon. Panggepe. Pun riki-riki manut kula mboten-mboten nggih. Dicroprongke lho. Wae mboten. Mboten kene dicroprongke padahal. Pun ajeng mandak terus napa teng mriki. Nek mandak nggih 100. Nah, eh. Aja sok. Dosa lho, Mbah. Senengane kok kaya ngono lho lah. Iya. Ngedruk kowe njaluk angka 1. Iya, matur nuwun. Iya, luar biasa. Suarane bagus banget. Ya wong iki ana kekurangane kok luwian iki biyen. Iki bareng ngonekno slendro, iki ngonekke pelok genti, Mbah. Nggih, nggih, monggo. Iya. Ki ana Mbak Via urute Mbak Yoga wae. Iya, monggo. Maka Mbak Yoga disepoti. Ya, maka. Joget ki apik ni kok sawang gur kono wae to. Kok terus ngene-ngene terus mbok yo aja kono kuwi terus ki ngopo? Lah nek tekno nek sing apik yo kono kuwi yo. Astagfirullah. Kan bros, brose kan gedhe tenan kok. Ora. Ora ngandel. Aku ki nyawang bros darani nyawang ngopo. Kok terus di ngenek-ngenek kayak gini terus nih kita kan tari edane danan yang ngunuh kuwi kok dati ngunuh kuwi anu nopo sulak sulak gawa kelut sulak sulak anur gawa kipas gawa rasa di bulan balen ini nih gawa ngunuh ngunuh pandan yuk ngeyak liar tenan Mbah Walu ya iya sugeng dalu nggih sugeng dalu Mas Yusuf lagi waras iki dalu Mbah Walu ya apa nih sing terus mumet to iya nduk cahyo hei kok ngenang ngene lha pokon iya nduk cahyo sugeng dalu busuh iya nduk sugeng dalu nduk iya nembang nembang napa iki mau ana apa pamundutan sing pelok mau lali janjine. Iya. Dangdut ta iki? Nggih. Nggih. Dangdut ajalah. Mbak menapa Pak Mul ngresake lagu apa Pak Mul? Oh, ampun maos. Ampun mboten imbuh Pak Mul. Ngarep imbuh ning lawu iki sik oke nek sego mentok. Pepeleng mau sampun. Berarti mboten imbuh. Ora. Nggih. Iya. Ki lali janjine mau. Iya. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Mboten enten bawane niki. Dina Minggu kae. Bawane mboten nderek. Ndagel kowe.
Eh, arek ndagel kowe. Ora apa-apa, entek suarane ora apa-apa malah. Wingi neng ngendikan neng semen kae tak kon nyuwara dhuwur kok. Oh iya. Ya, dhuwur. Ono kok gak apa-apa. Dhuwur. Kon dina minggu lah yo dipawani to. Ya. Dina minggu. Arep jaipong, Mbah. Ajeng jaipong, Mbah. Monggo lho. Eh, aku kuwi men ra nyepet-nyepeti pendelengan tak nisih rene. Men kono ki brose men cetha. Lah pun cetha wong bros kula gedhi kok. Oh. Bae. Brose ta? Kang dek henti oh isih ngono kok suarane ayo nek gur semono kuwi tekan ayo sing sing kedua kamu lho yo jenengan bae men sengaja kok kok gawa klengkeng to mbak iki aku nek ra ngrauk sik diamuk kono kentek tenan lho gugur kok iki sing kena nggo gegendhingan gur telu iki mbak kuwi sok dipangan codot kuwi malah apik codot ki malah milih sing regi milih sing tuwa turu rung tau gogrok tenan codot ki mesti mangan irah nang nggon wit wis tau ngerti apa codot golek gugrukan pelem ra rung tau ya urung tau yo an ngene kuwi tinamune tinamune awas awas ngaya pinter anakmu itu golek aman. Nah, ora aman wong aku kecewa. Kecewa ya men aku sing kecewa ya aku ora apa-apa kok. Ya neh. Ngono e kok terus. Jebol mong. Jaganono Pak Nen. Jebol mong lali. Janji hanane pijar samaya pintar pintar kele alasan nah anda ayo antar-antarang ono tak naik dalan karo mlaku-mlaku kok ora entreng kok kaya wong mumet wae lho ayo ayo to lambuh yo ya aku wis ora
janjane janjane kowe nang ngendi. Aku kalau tak mikir terus sih lakon nih gengko piye? Gie, berjuk tenan aku. Gie mau bar Mbak Via Mbak. Gie, saya terus Inten. Terus Mbak Niken urute, Mbak. Oh ya, ya Mbak Niken. Aduh wong manis. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Iya. Ngapa? Mbak Walo ya. Dalam. Selamat malam. Selamat malam. Yeay. Terima kasih. Kok terima kasih? Dadi selamati malam pura terima kasih. Lagunya apa Nduk Cahyu? Manut, napa? Apa Nduk? Apa Mas? Pamundutane podang kuning tapi oh. Kembang rawe apa wonten? Kembang rawe. Ya, kembang rawe. Minangkani pamundutan wonten podang kuning wonten kembang rawe pun ngene menika kembang rawe nipun. Kembang rawe nipun. Iya. Di Pinangkani sekondang dut iya irama seger iya maka ayo ya joget Mbak Wal enak ya Mas ya, ya. Mundur, maju, mundur.
Gane-gane wong seneng tunggal separe. Aja lenggah sik Mbak Rigan. Nggih. Iki disisanke sapa? Mbak Anggi, Mbak Yanti, Mbak Via karo Mbak Yoga melu ngadeg. Oh iya. Sira lupa mo. Iya. Kek tembange, tembange medley. Dhisik dhewe apa? Loro asmara kae mau. Oh. Terus? Terus
Gelo. Ya. Terus karo anu, Mbak? Anu. Lewung, Mbak. Lewung. Oh, okay. Ya. Tolong lagu ya, Mak. Iya. Ayo. Heeh. Nggih. Kuwi mau lho sing tak nyanyekke kuwi mau. Oke. Okay. Iya. Karo Mbok Desuhin barang kae bintang tamu. Bintang tamu kok apa-apa kalu, bintang tamu apa jugangan kowe. Sembrono. Sembrono. Niki iki ngalap berkah lho, Nak. Nggih, ngalap berkah ning berkahi dialap kabeh kadang-kadang. Berkahi dadi ra kalap. Ya. Iya. Kon ngancani ngadek. Ora ngancani ya melu obah, melu nembak. Sampeyan dadi pion kono kae. Aku ki wis nang sampeyan ngarep dhewe sing mimpin joget dadi men. Jogete men ngetutke jenengan. Iki diatur Mbah piye, Mbah? Dadi tata sing apik. Nah, dari diketeki cagak kabeh. Nah. Ngarep do meneng bae rada anu. Diluruske, luruske. Siaga kyo. Apa? Siap gerak ki siaga kyo. Oh iya. Ritu do. Hah? Mburi kudu padha. Ora iso. Rep ya do. Ngarep. Ngarep ya padhane kok angel iki. Ah mosok ora dipapras. Kelwo judi. Hah? Sikil kiwa maju sithik. Ngentuti. Saru. Sing tengen nututi wah goblok metu. Oh, tiwasa. Wes ngono wae kuru. Kepiye? Kepiye? Wis ngono wae aku tak turu. Ya mel jenengan mimpin joget. Mimpin joget. Ya. Oh nek mimpin kendure rapi kok. Iya. Ya. Apa lara asmara? Iya. Ora iso aku joget nek lara asmara. Ora maksude lho sak joget-jogetane no lho Mbah. Oh iya. Ben ditutke. Ya, monggo. Dengan pemimpin ini. Ditutke aku ya Donan. Ya. Runtut ala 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 Ganggu kau lagi.
yang ya koyong ini takanku dia apa kok gak ketemu cek ini ya nganggo waktu ya tak neruske lakon Mbak Loyo Mbak Disuhin Loyo tak neruske lelakon kula nggih muga aku ming donga kanggo jenengan Mbak nggih muga-muga revone ndang iso ditebus Oh niki pun disodakohke yo pun disodakohke nggih pun ikhlas ilang ora apa-apa matur nuwun Mbak Cange nderek donga mugi-mugi warga mriki tansah pinaringan kali sing sambi kolo ciraket notining Nugroho. Amin ya robbal alamin. Matur sembah nuwun, papat terus limo lepat nyuwun pangapura. Monggo kalat sing agen. Matur nuwun. Ya. Ayo terus ngelakon duke. Ya. Ya. Tak derake yo mak yo. Ya. Kirim pate kasih ke. Ya. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wai laruhi Ki Seno Nugroho, wai laruhi para pundhedhang sanes Pantor Al-Fatihah. Amin ya tak dirake ya katon lembe ande meraka simper leletan